sirap saking pirsaning sun sekar gawe kaki nawe resmi suaraning geding gondoka Purwakati Nekudaya
Wah eka didasa Purwa Mindra Raja kaping sapta Bawana. Wah pengarane wandhang eka marang sawiji adi niluwe dasa 10 Purwa wiwitan minder uga sapta 7.000 Bawana jagat. Nada Mitra Jagat sepramu kita upaya 1000 negara badang sal kaping sapta boten kirang titah ayu ngerja muda negara kang sinungga pertiwi kawunan angkasa kaping samudra dasar kathah ingkang sawiyagana raras. Nanging upaya sapustanan salkali jakepa 1000 boten badhe datat itu sedasa. Mila pantun menggah kangge purwaning cariyos wedal-sedalunake. Pasir Ukir Lo Benawi Ukir Gunung Loh Rawa Benawi Bengawan Pratandha Nyata Negara Guwa Siluman sawijining kita kang gemari paterta dasar Turaharja. Apa kinaro tandha kelawan bukti kalamun negara iku reja amung para tani kang sami ana kismu tegese wong tani kang padha ngolaremah sami ngompolaken budi ageng bidal bumi sami kinopok sami rinabuk dek condongaken dhateng aliraning tirta pamriya aja nganti ana kedaden sifat manusia kekurangan sandang kelawan pangan. Dadane ngono-ngono Panaraja kaya sinebutaken bebek, ayam, lembu, maesa, turangga sak pinunggalane. Wanci setengah nemijing raja kaya tanpa pinancangan sami gelar wonten ing tanah Pesabina. Wanci setengah sore raja kaya sami kondor dateng kandhanging dewi-dewi menawa Cinandra saking ketepian katonira ana sewang-sewang apa maneh bab ananing nang kuda kriya undami sayang gerji geblak wong meranggi senajan kula cetak bebagulan ing jaba ya akeh kauntungane cukup kanggo ngingoni sikep kelawan rabine kula akeh para kawula mulih menyang negarane sami mintuk kawerusakan dalem ngimine dodolo godhong sesuwe kayu secuklet menawa dienggo ya wis cukup sadar kelawan pangan rambatane kayu pamogo ana prameswari godani ana janjan piye wadon ana paraping pati sumune raja sodo paring nama gancang paring jodoh sinten to wae sing kapur beng alam ratu ing gua kencana
panjenengan ingkang besi Sang Prabu Agrarojo asmane dasar sawijining ratu ingkang miguna tanah guna tan ngantos jenenganing Jarmulia senajan tumindaing adil arut serananing Mesiasa boten nate ambau kabine nagar warga Santono ingkang gadhahi karepatan kapidana sapurwante tanpa wegah tanpa wege tur nindakna dana denda sama beda luhur sanata tan ngantos kumpuli ada boten ngantos kawulan Ladeni pirmo dermaning samoto asih paring sandang dateng kawula ingkang kekirangan paring ketekang kalunyon wabor ingkang kepetengan badhe pinyakang padha susah usagan ingkang sakit pramila kathah warga ingkang sami ajrih asrih dhateng samoto madar boten nemoaken ing lebeting negari Guwa Kencana Kadyan negara sabrang kata ingkang sami sumanto Ora kepeni raja peni guru bakal guru dadi kinaro penumpul boten karo nggebak Bandawara perang nanging kayoyon saking Widiri Kautaman pramila kang adoh mantiyo kang celak tumandro sami asa glodong pengareng-areng yo glodonge yo areng-areng senadyan mekaten Sang Prabu sak atas tabloko mila jeroning pasewakan karo sregane Bandara Wirawan sebelum tegesing peteng gale pamikir Bandara Mendung Wirawan sami mila pegalane sang rodo kadering sampun kang pinalik kendul ana biar padhang biar tetep pengalasan Banceki Banjoko loro-loro sok-sok bilang don kencana payung agung tunggul nogo banyak dalang harga waliko banyak dalang samunggaling merto sejati geruduk mas geruduk pating krepel kageni legawa tekanan kiri ning samoto kaya inang kamanusan Sang Prabu Agrarojo Rikala sinuwa kuyaya sangjang dewa ingkang ejawanta dasar kinayapan para Banceki Banjoko loro-loro ratus mati gadane 200 ngantos ngabeh dono agak lebeting kesebar Guwa Kencana kaya naraya koning praja boten wonten ingkang jiwakaken parandene wonten jroning pasewakan ketingal bawero dasar para kawula para menteri bupati para pinispo ingkang sampun nderekaken sebo sedaya ngrantos pangandikaning Sang Prabu Agrarojo kaya ilang kamanusaning Sang Prabu Agrarojo yo rikala siniwaka boten-boten para layakaning praja ingkang wangsul ngandika sekecap-kecapo
dening Sang Prabu Agraраja dereng paring pangandika pramila para mentri bupati para pinesepuh anggenira nenggo dawuh pangandikaning Sang Nata kaya ngenteni sinuwing gabus kabanging watu kaya ora ana kabul kawusananing Sang Prabu Rikala Siniwata tentri miwati jroning pasewakan boten wonten ingkang dipirengaken anamo ceku kila mertandhakaken menawi boten kencana ingkang dhuwur
Santono Sabyo Erno Kulo Tinete iraning sun lenggah ana ing kursi gading dampar gentode rinengga para kadang-kadang rinengga para pinisepuh rinengga para nayakaning praja adi nanging ora ana siji-sijining kang bisa nampa dawuh pangandikaning pun kakang nggih mung kejaba adiku Danumurti
Adi Danumurti Bagyo sapratamu yode Rayo kanthi raharjo anggonmu sebo mangayun ana ngarsaning pun kakang Adi Danumurti jajal maturo dak anglung ne jaganing pun kakang dak ning kernaning pun kakang kajaba saka iku de ora ana sing bisa babati rereng keting manahing pun kakang mung kejaba adiku Patih Danumurti jajan matura kang permono aja nganti nganggo riko bergewu Danumurti Koko Prabu ngesta kendhali sederengipun ngruwentah dawuh panjenengan dalem Gusti kula Agrareja ingkang rayipun Danumurti sinuwun ngaturaken ngabekti mugi kanca katur sandhating pepodo sinuwun lah dalah yo de pesta tompo tangan dulu pangestuning pun kakang Waigaki tapanono yo Adi Danumurti Gorawalan pamundi kula kacadong asta kekalih kacencang puncake Rikma sayuta salebuting kolang kaling sumrambau dhateng jasa Kutha Ponorogo sinuwun ya syukur mayu bagyo junglo kang sinungsung sari Adi Danumurti wonten dawuh sinuwun apa marmani nganti semono de para dak ado ndak awe jelak sunra ketake mong kejaba pun kakang bakal mundut pirsa bab kananing negara Guwa Kencana kene Adi jajal aturna lawan pun kakang de apa to ana ing jeroning negara Guwa Kencana iki ora ana para kawula sing sedya nguciwakno bab kananing palungguhaning pun kakang gawe katentremaning negara Guwa Kencana kene Koko Prabu sadèrèngipun ingkang rayi matur dhateng resa panjenengan dalem sinuwun bilih wonten atur kula ingkang lepat kula nyuwun agunge pangapunten dhateng Koko Prabu Agrareja sinuwun ya de ya dadan para duweni kaluputan gedhe utawa cilik pun kakang ora bakal paring pidana kelawan para Adi sebab pun kakang jumeneng nata iki yen ora ana patih kaya Adi Danumurti kaya ora bisa anggonku nerima kabar ana ing Karang Perdesan utawa Karang Perdukuhan jajal Madura kaya parang Adi Koko Prabu rumaos ingkang rayi sinuwun menawi ingkang rayi mlebet dhateng Karang Perdesan utawi Karang Perdukuhan rumaos ingkang rayi menika kok inggih boten wonten ingkang nguciwakaken bab tata raharjane para kawula senadyan tetanaman ketingal ijo royo-royo kadodene kemanten ingkang kabayang kalih Koko Prabu sedaya menika boten ngantos kekirangan sandang kelawan pangan awit niki dhateng karaharjaning negari Guwa Kencana Koko Prabu sedaya para kawula menika boten wonten ingkang gadhahi manah ingkang lingsem
awit jumeneng Gusti kula Prabu Agraraja damel raharjaning Karang Perdukuhan kami Karang Perdesa sinuwun menika ingkang waget kula aturaken Koko Prabu. Wah ya syukur yen kaya ngono de syukur mangayu bagyo juglo kang sinungsung sari tadi bajur nomor loro de pun kakang bakal mundhut pirsa ana jeroning pasewakan Guwa Kencana iki apa kira-kira ana para nayakaning praja para menteri bupati prajurit para pinisepuh kang sedya nguciwakno ana jeroning pasewakan kaya parang adi jajal aturna sinuwun menawi panjenengan Gusti kula menika mundhut dhateng lebeting pasewakan kula kinten jeroning pasewakan menika kok nggih benten sanget kaliyan pasewakan ingkang sampun kelampahan Gusti bedaning kaya apa iki bedane pasewakan ingkang sampun kelampahan menika wonten lebeting Guwa Kencana menika kok inggih ketingal bawelo murup muncar busana ingkang sampun kaagem dening para prajurit ingkang ngagem busana pethak sami kempal pethak ingkang ngagem busana abrit sami kempal abrit menawi ketingal saking tetebihan menika ketingal bawelo damel raharjaning lebeting pasewakan sinuwun nanging koso wangsul dinten pasewakan menika Gusti lebeting pasewakan menika kok nggih boten ketingal bawelo ketingal tintri wonten lebeting pasewakan langkung-langkung ningali dhateng Gusti kula Prabu Agraraja kok inggih ketingal peteng penggali menapa sinuwun ingkang panjenengan kalih wonten lebeting Wardaya nun sandika dawuh kawula nuwun yen karso selera lengwan mendah neyo cerita menawa melu gato kaya mati yo tansaya datra Sang Prabu Agraraja serasareng nerami ature ingkang rayi Patih Danumurti jumlaning penggalih kadya dening Sungging Purbengkara ingkang kapinuja nyerah ketingal jeblok dampare potonggarane nggoling mangsine sigra mendel dalem sanaliku ila ngandika Sang Prabu Agraraja emut piyambake mriku duk rikala wulan ingkang kepengker kerawan duta saking negari Trajutrisna dutaning Sang Prabu Raja Buma
ingkang awontenaken penglamaran dhateng negari Guwa Kencana. Nanging sedaya nika minturut ingkang putra Agrawati piyambake menika dereng kersa palakrama. Nanging duta saking Praju Trisna menika boten kersa kondur dhateng ing negari. Mandar-mandar piyambake menika mesanggrah wonten ing tepes siringing negari Guwa Kencana. Kaping kalih menika duta saking negari Muntiri Dirga. Dutaning Sang Prabu Kala Bendani ingkang paring asma Rekyana Pantih Sumadegya ugi mekaten ngersakaken putrining Sang Prabu Agraраja. Ugi ngawontenaken penglamaran. Ugi sang putri boten kersa gawe sutaning krama lantaran piyambake menika dereng kersa sambut switaning krama. Pramila duta kekalih menika kapurih kondur dhateng negari piyambak-piyambak nanging boten kersa ugi mesanggrah wonten ing teping siringing Guwa Kencana. Menika ingkang nggadosaken darunaning penggalan Sang Prabu Agraраja. Pramila Sang Prabu Agraраja taku boten paring dawuh sedya mahandawuh dawuh ira ana teka arum kelawan manis ana rupa sesineke pujanira karna karni tambah ira asta kelawan kena watak loro kinarya dadi sengkalaning Danu Murti wonten dawuh sinuwun ibali dhateng ingkang rai kados-kados Gusti kula Prabu Agraраja medal sawatanes menawi kemawon wonten ingkang dipun penggali wonten lebeting wargaya Koko Prabu umpami Gusti kula menggalih punapa ingkang dadosaken darunaning penggalih. Aduh Dek, ora kaya para Adi, ora kaya para. Bareng pun kakang nrimo atur para kang semono Dek. Kaya-kaya eling adining pun kakang menawa ing jeroning Guwa Kencana kene wis nrimo duta loro Adi. Madar-madar ing kono ngresakno putriku Agrawati. Nanging sing putriku iki urung kersa sabut switaning krama di. Bajur duta sakloron ndak kongkon bali menyang negaraning dewi-dewi ora gelem. Madar-madar duta sakloron iki mesanggrah ana ing tepis siringing Guwa Kencana kene Dik. Kaya para jubek pengalingipun Kakang Bajur
pun kakang mutusi kaya apa ngadepi duta sakloron kaya apa Dik kaya apa mandar-mandar umpama putriku gelem sambut switaning krama adi pun kakang duweni nadar Dik pun kakang kepingin banget duweni putra mantu sing duweni kadigdayan luwih unggul saka pun kakang adi megadene umpama pun kakang iki duweni putra mantu sing sekti mandraguna bangkit ngolah kridaning yudha Dik wah menda bungae ngatiku adi Joko Prabu lajeng kados pundi nalarnipun menawi duta kekalih menika boten kersa sambut switaning krama ugi boten kersa kondur dhateng negarining piyambak-piyambak lha iku adi pun kakang nganti peteng rasaning atiku nganti kaya pun kakang ora bisa nalar Dik ora bisa nalar dereng ngantos paripurna sabdaning Sang Prabu Agraraja sampun kesaru gegering Tamtama ing jaba duta saking negari Ngamarta Raden Gatotkaca nyerpepeh mlebet dhateng jroning pasewakan Wancanabya Danu merti adi wadamu suwa wah sejajal Mundura Sawatara Mundura Sawatara menawa ngrungu piyambing jaba adi kaya ana jroning pasewakan kene bakal ana duta maneh sinuwun inggih ngestaken dawuh jajah Mundura Sawatara sapa sing mlebu ana jroning Wancanabya sinuwun ngestaken dawuh Gusti kula ingkang sowan sinuwun wah ana daya kok bagus ya Raden aturi lumpuh luwe baje masih diadamu sinuwun
lebet dhateng jeroning pasewakan. Yekti menika satriya saking Pringgodani atmajaning Panengguk Pandhawa Arya Brantasena. Dorikala semanten Raden Gatotkaca menika kaduta dening ingkang Rama Brantasena kamune piyambakipun sowan dhateng ing negari Kencana. Menapa ingkang dadosaken mila bukane menika anamung Gatotkaca menika kampus dhateng Guwa Kencana anamung nindakaken penglamaran dhateng Guwa Kencana. Awit ing negari Ngamarta menika mirengaken menawi Guwa Kencana menika wonten satunggaling putri. Petang putri menika satunggaling putri kinara kangge sekar lati wonten ing Guwa Kencana. Pramila ing riku Arya Brantasena ngersakaken mbok menawi katrami pramila ngutus ingkang putra Raden Gatotkaca supados sowan dhateng ing negari Guwa Kencana ngawontenaken lamaran matur dhateng Sang Prabu Agrapraja niku. Arya Sawatara ya satriya. Wah. Pramila Sang Prabu menika munggali ati wonten ing lebeting wargaya awit ningali saking bagusing satriya bagusing Gatotkaca ingkang nggadhahi pasewakan Guwa Kencana anggraita Sang Prabu Agrapraja. Apa iki bakal nganakno penglamaran pisan? Kaya muga-muga ya yen satriya iki nganakno penglamaran jaluk putriku. Mesti wae aku senajan duweni najar kang suwung. Aku bakal nerimo nanging yen bisa ngalahno karo aku didu nang upama aku ora duweni putra mantu kang bagus kaya mengkene wae beda ketuningan dasar putri kuwi calon garwane yo bagus. Wah, beda dening putuku besok kaya apa ya putu. Umpama putuku besok nerima niru karo wong tuane kakung yo bagus yen niru karo wong tuane putri yo wis ayu rupane. Muga-muga kasebadan, muga kasebadan.
Aku dhisik Raden. Aku melu takon lawan Raden. Nadyan aku ora nganggo tembung basa ra ya ora apa-apa ya Raden. Sajaning Raden iki duta saka ngendi? Bajur buru mlebu menyang ing jeroning peseban Gua Kencana. Raden, jajal Madura kang Brahmana aja ngaku riko pergimu Raden. Kasihan damu Gusti. Saderengipun ngrewantar dawuh panjenenganing Gusti. Menapa inggih Gusti kula niki kang paring asma Prabu Agraraja. Ya ora luput Raden. Aku Agraraja kang minengku ana jroning negara Gua Kencana kene Raden. Raden iki sapa kang dadi asmane? Inggih Gusti. Abdi dalem menika Raden Gatotkaca atmajaning Rama Panunggak Pandhawa Raden Bratasena. Kaya apa Raden Bratasena kasihan Gusti? Wah, rasadya kekarepaning Raden Gatotkaca mlebu ana jroning pasiwatan. Apa duweni kekarepan kang becik Raden? Kasihan Gusti. Abdi dalem namung kaduta dening Kanjeng Rama Bratasena kapurih ngawontenaken penglamaran dhateng Gusti kula Prabu Agraraja. Awit miturut dawuh pangandikaning Rama Bratasena, wonten ing negari Gua Sinuman menika wonten satunggaling wanodya ingkang endah. Langkung-langkung menawi panjenengan Gusti menika nerami dhateng penglamaran kula mendah bingahing Rama Bratasena. Aduh, Gatotkaca wonten dawuh sinuwun. Ngene ya, akeh sing ngarepno putriku. Ana paunen-unen putriku ku petetan kedatong loyo. Dasar sawijining putri sing ayu, sing sulistya endah ing warna Gatotkaca. Mandar-mandar ana duta sakloron iki dina ora diterima. Lah iki dina aku duweni penggalih yo. Aku duweni patemboyo. Iso boyong putriku menyang negarane. Watoning bisa ngalahno wong tuaning iki Agraraja ngono. Apa kira-kira sagu yen pancen sliramu duwe calon kemanten, apa tasliraning dhewe sing bakal calon kemanten iku? Boten sinuwun. Da bajur yen dudu sliraning Gatotkaca dak aturi bali matura menyang calon kemanten. Yen pancening Sang Prabu Agraraja iki duweni patemboyo. Iso boyong putriku waton yen bisa ngasorno juriting kelawan Sang Prabu Agraraja Iladiala. Sinuwun ya Gatotkaca keparengga abdi dalem matur dhateng panjenenganing Gusti kula Agraraja. Awit Gua Kencana kaliyan Ngamarta menika tebih sanget umpama kula kemawon
kula kemawon ingkang nyagui dhateng menapa ngendados atur panjenengan. Wah, apa Gatotkaca wani nyagui patembayan iki kasihan. Yen kaya ngono bakal tak adu. Ana duta telung perkara. Ana duta telung perkara. Siji saka Muntiri Dirga, siji saka Traju Trisna, banjur Sri Ramu Ngamarta. Yen kaya ngono antin si jajal metu jaba. Antin ana jroning alun-alun ya. Mengko aku dhewe sing paring keputusan kelawan duta wong telu iku. Brang atem daya-daya kula nyuwun pamit Gusti badhe kula tenggo. Keputusan panjenengan wonten madyaning alun-alun. Wah, Gatotkaca aja nganti kaya bocah iki metu jaba. Mengko aku dhewe sing mutusi Gatotkaca. Sepada badaning duta telung perkara iki Danumurti wonten saya pengendikan sinuwun. Wah, Jata bagus warnaning nggih satriya saka negara Ngamarta utusaning Panenggek Pandhawa Bratasena. Wah, muga-muga adi bisa kasembadan apa kang dadi uneking penggaling sun iki. Inggih mugi-mugi kemawon sinuwun kasembadan menapa ing dados kersa panjenenganing Gusti kula Prabu Agraraja. Oh, rampung sabdaning Sang Prabu Agraraja sigra mibaraken wonten lebeting pasewakan. Sang Prabu sedya minggah dhateng sanggar pamujan nuwun dhateng ngarsaning Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi kasembadan menapa ingkang den sedya. Nuwun tatang ya derek nuwun tatang sedya cekak
saka palenggang abi Bot kakang nuwun menyang ngarsaning Gusti muga-muga pun kakang bisa kasebadan apa kang dadi kersaning pun kakang Bapak Prabu Restu Adinda Sumangga Sriwa kula derek aku minggah damel ing sanggar Panjabroto ya yen kaya